Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Niyatul irba'illahi ta'ala wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadratin Syekh bin Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadratin Sayyidi Syekh bin Hasan Al-Yashabi. Wa thumma ila hadratin Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadratin Syekhina Mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin bin Yahya. Atallahu amra fi siya wa afiyah. ولجميع مشايخ دار التوحيد الأصلية ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها بريا بريا خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأستاذنا وشيخنا ومشايخ مشايخنا ولمن استعان بصحبه ونخص خصوصا صاحب هذا الكتاب النصوص الدينية للحبيب عبد الله بن علوي الحداد. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bihi bi'ulumihi wa amadna bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min qurbatil 'azimati lan iku saking pira-pira amal kanggo ngeparek marang Gusti Allah al-'azimati kang agung wal fadailan fadilah faidah utamaan al-jasimati kang agung. Ta'allumul Qur'an utawi ngaji utawi belajar Quran al-Karim kang mulya. Wa ta'limu lan ngulang Quran. Zalika utawi mangkono ta'limul Quran. Wa ta'limul Quran iku min fardil kifayati iku saking fardune kifayah. Al-mu'akkidati kang kakah-kakah. Mangkon kala lan teman ngendika sinten Nabi alaihi salatu wasallam. Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Khairukum utawi luwih bagus sesira kabeh. Iku man wong ta'allama kang belajar apa man al-Qur'an ing Qur'an wa 'allama lan ngulang mengajarkan sapa man bu ing Qur'an. Jadi iki pun memasuki kitab Nasai Ihuddiniyah engkang juz 4. Nah, ini juz 3 pun selesai, saiki juz 4. Wa minal qurubatil azimati wal fadaili al jasimati ta'allumul Qur'anil Karim wa ta'limu. Termasuk suatu ibadah, suatu amalan yang agung. Fadilah keutamaannya ya agung, yaitu ngaji belajar ilmune Quran. Apa sing ana ing dalam Quran iku dipelajari. Lan ngulang Quran. Utawa nek wis paham isi Quran ya ngulangno. Itu termasuk suatu ibadah kanggo ngeparek marang Gusti Allah. Apa ae sing termasuk belajar Quran, ngulang Quran. Pokok segala ilmu yang berkaitan dengan syariat Islam itu pasti berkaitan dengan Quran. Nah, itu juga termasuk suatu ibadah, suatu amal yang kanggo ngeparek marang Gusti Allah. Contohnya kayak belajar fikih, itu
Terapkan di dalam Quran itu juga diterangkan tapi dijabarkan neng ilmu fikih. Terus ana ilmu tauhid. Dalam Quran juga dijelaskan salah sini surat Al-Ikhlas itu qul huwallahu ahad itu kan tauhid. Terus ada ilmu tauhid yang menjelaskan tentang keesaan Allah, iman marang Allah. Itu juga berkaitan dengan Quran, berarti itu juga termasuk amal kanggo ngeparek marang Gusti Allah. Wa dzalika min fardil kifayati al muakkidati. Adapun belajar Quran itu termasuk fardu kifayah sing dikuatkan. Contohnya ketika dalam suatu desa itu tidak ada seorang pun yang mempelajari ilmu syariat, ilmu Al-Quran, maka sak desa itu dosa kabeh. Tapi ketika satu desa tersebut ada meskipun cuma satu orang sing belajar ilmu Al-Quran, maka dosane wong sak desa itu wis tergugurkan. Maksudnya dosa merga ora belajar Quran. Wa qala sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Dengan Nabi sebaik-baiknya kalian yaitu seseorang yang belajar Quran atau sebaik-baiknya kalian yaitu seseorang yang belajar Quran maupun yang mengajar Quran. Jadi ya guru ya santri iku api-apike lah. Terus nek awak dhewe urung paham tentang ilmu syariat, urung paham tentang ilmu agama, ilmu Quran ya dipelajari, terus nek wis paham ya genten ngajari wong. Intine saling berputar. Wasuila Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah. Wasuila lan den suwuni pirsa sapa Imam Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah. Faqila mongko den takokaken lau marang Sufyan. Ar-rajulu ta wong lanang ya ta'allam. Kang ngaji sapa rajul Al-Qur'an ing Qur'an. Ahabbu ana ta utawi rajul iku luweh dipun demeni ilaika marang panjenengan. Ayazu utawa perang sapa rajul fi sabilillah ing dalam dalane Gusti Allah. Bakalan mangkon wali mangsuli jawab sinten Imam Sufyan bal yata'allamul Qur'ana bal yata'allamu balik ngaji sapa rajul al-Qur'ana ing Qur'an wa yambilan sayusalil qari kedue wong sing maca li kitabillah marang kitab Gusti Allah ayyastaghfira apa yang to ngakeh sabang qari min tilawati saking maca kitab Gusti Allah harpaning Qur'an ana al-laili indalam mangsa wengi wan nahari lan dina ma'ad tadabburi sumardane angan-angan wa tartililan alan-alan wa ghayatil adabi lan katake tata krama wal ihtirami lan mulyakaken. Terus ketika Imam Sufyan Ats-Tsauri itu ditanyai oleh seseorang laki-laki. Ceramahnya ngene. Imam Sufyan Ats-Tsauri iku nate ditakoni kalih wong takone ngene. Ar-rajulu yata'allamul Qur'an ahabbu ilaika aw yaghzu fi sabilillah. Seseorang sing belajar Quran karo seseorang sing perang ing dalam-dalane Gusti Allah, perang bela agama Gusti Allah iku sing jenengan luwih senengi. Faqala mongko jawab
Imam Sufyan As-Tsauri jawab, "Bal yata'allamul Qur'ana." Balik wong sing ngaji Quran. Wa yambaghi lil qari'i li kitabillah. Dan seharusnya seseorang sing membaca kitab Gusti Allah, seseorang sing belajar kitab Gusti Allah rupane Quran, iku memperbanyak dalam membaca Quran, baik ing dalam mangsa wengi utawa mangsa rina. Dan pada saat ketika membaca Quran tersebut, orang tersebut maksudnya seseorang yang membaca Quran itu angen-angen kalame Gusti Allah, alan-alan difahami, diresapi, diangen-angen, wa ghayatil adabi. Terus adabe iku dipol-polno kanggo mulyakaken syiar Gusti Allah, mulyakaken kitab Gusti Allah. Wal ihtiram, mulyakaken apa sing dhek pelajari rupane Quran. Wal yahdar kullal hadar min ijrani tilawati. Dan takutlah seorang sing belajar Quran, seorang sing membaca Quran, itu takutlah kalian setakut-takutnya untuk meninggalkan tilawatul Quran, meninggalkan baca Quran. Jadi seorang yang pembaca Quran, penghafal Quran, ahli Quran, itu aja sampai kok orang maca sedina, mbah sak lembar, rong lembar, aja sampai orang maca. Watara kita hudil Quran. Terus kemudian meninggalkan kanggo melajari Quran. Aja sampai wong sing membaca Quran, wong sing ahli Quran, wong sing menghafal Quran, aja sampai kok ora belajar utawa memahami, meneliti apa isi Quran. Wa yata'arrada bidzalika linasihi alladzi huwa min a'zamid dzunub. Maka ketika seorang tersebut meninggalkan untuk membaca Quran, meninggalkan untuk mempelajari Al-Quran, padahal ia tersebut hafal Quran utawa pembaca Quran, baik merga, maka itu akan menyebabkan seorang sing ahli Quran tersebut utawa wong sing menghafal Quran iku iso-iso lali karo Quran. Bahkan sing sebelumnya udah dihafalkan sampai 30 juz, bahkan nek ora di murajaah, ora di ulang-ulang iku iso lali. Dan ketika terjadi hal tersebut iku min a'zamid dzunub. Iku termasuk dosa sing gede. Fafil hadits anhu alaihi salatu wassalam, wallahu alam bisawab, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.